sapa iki kok wong kok kaya terwelu. Iki sapa ta iki? Takon karo aku nalindring loji tengara Prabu Bel Kedhuel Beh. Kok kaya ning apa iya ya, Kang? Matno, tak persis ta? Heeh, ya meng irunge dinggoni ali-ali. Nele persis. Bentar. Wah! Mosok to. Ngandel ora. Wah! Trembelane iki. Welo. Sembruk dengkulmu. Apa? Truk? Asing gojek karo aku mau sapa? Sing nembang kutut manggung mau gaweanku rek. Wong ngene ndi saiki? Kae apa nang kono? Jeluken gong. Ya. Lemu dadi Petruk wis rampung. Wis, aku matur nuwun kowe wis nyuli karo aku ora ketang sedhela. Inggih iki ora wis bali kaya wujud ngiuni, wujud petel. Oh, trembelane. Kados pundi sinuwun panjenengan kok sampun mudhar kados mekaten wis. Wis paripurna, ora ketamu sedhela aku wis tau ngrasake dadi ratu. Kowe bali kaya wingi uni ya Bayu Kinara, ing ngestaken dawuh. Bali kaya wingi wujud Anoman.